ndereke Sugeng Kundur keluarga besan dari Purworejo. Oh nggih. Mugi pinaringan selamat nyantos dumugi dalam Purworejo. Amin. Dang dung dung dang. Dek, apalke ya? Iya. Kowe dhewe nang Boyolali to, njaluk lagu iki to. Aku iso gete ora apal. Sing setahun suwe lawase kuwi to. Pak Yanto posisi. Paijan ora kerja, ora jajan. Semindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu bojanku ati susah mong kangen seleramu Pak Wagiman. Sugeng rawuh yang ben rawuh. Ya, tak kenal ke Pak Haji ya. Pak Haji yang mana? Nah, ini Bu yang bukan Pak Haji yang bukan sarungan. Oh, niki katokan. Nah, niki katokan. Pak Haji, sugeng sonten Bapak. Nggih. Ya. Pak Haji sinten Ya menika? kenalan sendiri no. Bapak asalnya sinten Bapak? Sik to. Ketoknya aku wis tau disabar mbek iki ketoke iki. Ya Allah, Pak. Nya, masa lali 2 tahun yang lalu. Lho makane Pak mbok disawar melih ben aku eling, Pak. 2 tahun yang lalu maksane masa ya lali. Di sini juga kan Pak. Ya. Kandhani kok aku ki kok enggak asing gitu loh. Pak Haji jenengan mboten nyawer Pak niki, Pak. Wis pokoke ning kene wis to. Pokoknya aku neng kene wae lah. Ya wis ndang. Pokoke penak-penak adem. Aja semelang Pak Haji. Tresnaku Haji
Nggih to, Nggih. saestu to, Bandar to nggih. Menika Bapak, Nggih. Oh nggih Oh, ini siap. juragan Lagune semua. napa mohon izin menika lagune napa? Lagune apa, Pak? Bapak kene ngertine mbok joli kopi kok. Lah, Kopi sing- apa wae nek iki? Nah, oh. Bosku, gitu. biasanya sacet-sacet lho bosku. Nggih, biasanya bos niki sacet-sacet niki. Lagune napa? Jenengan kok biasane ki lho. Dereng, Mbok sakniki to, Pak. Tiwul Gunung Kidul. Oh siap. Ya, Aja semelang wong bagus. tresnaku lek sumbas, go santen sumbas. Diwulai dek sebangun. Terima kasih matur Nggih, Pak Sinoto sebandur nggih. Dadala. Iki sak rombongan lho. Wis wantine tansah dielingke, wis wantine lakoni dadi lakona sumandang wayahe sembayang natapi wajib gawe pangeran sholat ati ngakei agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumainah lebih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar Sholat saya tinggal doke tindak mungkar. maghrib lan isa jangkepe Prayogane ditambah sholat sunahe. Ojo sembrono iku perintah agama. Eling kono ning donya mung sedina. Sabar lan tawake pasrah sing kuwasa. Yen kapare besok munggah suwarga. Trio ganas dari desa sampun nggih Bapak. Kalian nego Bos Umar. Mas Gondrong habis niki nggih.
Dimen monggo. Miring mas kicing miring ngetan kali ngolong opo sediane kelakon ngetan kali kulon ya kali tengah-tengah ono uwote Lancir kuning regane larang ngono lho. Kok gak trimo sih lela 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 lela. Ngono sigarane ayo bangun negarane lah pake ayo ndang ditokke pake ayo ndang ditokke Aja lali lo. Mbah Kakon Iki timbang loro-loro nang kene. Yuk tak cerai Mas Ngadimen yuk. Sing ndi sing ndi? Iki kadeke Pak Harto. ku nang kene iki awake dhewe berarti ya nyanyai Mbah Kakon kowe kene iki Mas Wes, Nadime. an- Oh, jatahe Pak, sip malam. sip Sip siang malam nggih. aja. Siap, matur iku sembah nuwun. Kang Rayi sing kagungan dalem lho kuwi. Nggih. Lah iya. Mangsa. Yang dulu yang nyupot siapa? Iya. 2 tahun yang lalu. Matur nuwun Omku, terima kasih. Iya, sehat-sehat. ya mangga dilajeng siap Neng pasar klewer wayahe sore sapa sing nyawer akeh rejekine Bareng kok, Pak. ayo ayo Pak ayo alah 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 Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke alah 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 hati. ayo Mas aja ngono alah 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 aja ngono udan waya sore janji kencan kok mung lames wae ala Dik apa ya mas ake jinge miring ala Dik aduh piye to mas ake jinge miring jalalilo sawerane Kong Mbak Ida, piye Mas piye Tejo, Kong kasih lihat lho, Mbah Kakung ki lho, ya Allah kalunge ki lho. ya Mbah Kakung, mbok paringi kula mawon lho, Mbah. kowe lho Kula mboten kowe ki nganggo. dok kaya ngono kuwi Mbak Kakung kalunge sakmono mbok alem berlebihan Masku lho nggo kalung ket mawan ting lawer sakmene mbok enengke ae nggo aku tok sing menyapa gede sisan gede dawa nganti dawa teko kowe nek ngono ra mbok alem lah kok ya gorsek Ndi? cilik rungono gak gorsek cilik melenik ning jero lah ya ketok lho ya iki lho nganti nglawer Iki lho tekan ning kene mbok kowe enengke iki lho ae mau ki Pundi? masa ya ora ngerti lho nyah kowe iki nyah jan gede yo mas putih Gandul-gandul ngono. kowe ne nek Kakung. kepengin halo Halo. nek do kepengin kalung gede tur bandule ya gede sini ikut aku Sinten? Mbah Kakung sepertian nggih Kong ya Sing di, Sik, sing Kong. di, Tuhan, Sini. Tuhan. Seketap nggih Kong. Sini, sini, Jenengan sini, ampun sini. lunga teng pundi-pundi nggih Sini. Kong. Pak Nok. Pak Nok, tolong iki Mbah Oh, Kakung Bapak. dikancani sik dulu. Bos Eri Oh, matur targetnya nuwun. Bapak. Ada informasi dari Pak Gimin matur nuwun Om Heri. Selamat datang Sugeng Eh, Rawuh. target Oh, berikutnya. lah. Bapak mau minta lagu apa? Sehat tuh Loh, loh, begini. loh, aku lagi gak kepenak loh, Mas. Aku lagi Lah, Aduh, lah. aduh. Siapa? Aku melu orangnya. Ini juga bos itu. Kak, Terima kasih. Kalau sesepuh, Sembah nggih. nuwun. Lah kok Ya. ora kowe nyarap bajalo ke sisan aku Om ya. Calim. Iya ini soalnya. Om Cali. Alah. Mboten sah. Om Calim. Mbak Kakung. Mbah Kakung. Ini Mbah info Kakung dari saged niku ini mboten. bos juga ini. Rekanan sama Pak Harto juga ini. Lagunya apa monggo? Derek. Terusane Warudoyo. Kula mangke disawer kalau ngemawon kula mboten kersa duwite, nggih.
Nggih. Pak Warudaya bibar niki nggih, niki bos. Ayo Pak. Timun. Timun. Timune piye timune? Isor korona gemake nemu rondo limo anake.
sangsaya ndodra tak adongake do Pak Haji Jayoso Masya Allah tabarakallah iki duwite gak entek-entek ta iki dah saya ATM barokah Pak Haji Aris. Yuk, baru terjadi kali ini di pesta bahagia Mbak Risna dan Mas Afrizal.